lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Biasanya sekitar budaya cara berpandangnya ada ciri khasnya, adegan-adegan yang sangat menegangkan. Kali ini memang dari permintaan tuan rumah, permainan hanya permainan klasik saja. Oke, Mas Yus. Ini kalau lagu bebek aduh sekali kalau buat kalau minyak cai itu nuti duit nih sama nih. Nih sama nih wong itu nuti duit nih. Nih kan nih. Wong itu nuti duit tak buka. Ayo mengarut. Yo dene dhewe. Ayo Rano.
Ya. Ya. Jam sari Jakarta susoni tak kepiye. Aduh, pelayan yang wong ayu yang delok-delok kesel. Aduh, dasare wong ayu jigrang sisan. Buat diceklek di seluruh pakai segoro kono wae. Mbak nek dijejer kaya pinang dibelah dua ayune ya. Dasare wong ayu, kerudunge ireng, aduh, wis ra ana tunggale ra ono sing bandingi ayune. Wis. Ya. Kene nek malah diceluk banyu segara malah tambah ayune. Ya.
saya mesem gebuyu. Terus ya. Pipitan yo macam wong ayu kuwi. Alah. Hanya nek lipat-lipat PC ngono kuwi. Nek wedokan sente tunggale yo ngono kuwi. Iya. Hanya lipat sente, wedokan sente. Alah. Iya. Ini. Ya. Ya. Menang-menang kena jeronggot. Pawaan modus ngono kuwi. Aduh. Anjen wedokane ayu ku ya. Anjen mijat-mijeti ngono kok tentekane jeronggot. Wedokane rak ngono ki ndok payu. Alah ayo. Ya, aduh. Sente alah ya aja pawaan ngono kuwi gandrung sing ketok rodok macem ya ya sing rodok ngono kuwi ya rodok macem ya diajak hanya pawakane ra ngono bentek payu kapan ora ngono ora payu ya alah enten nasibku nasib wong ayu ngono kuwi aja alah ya alah ya aduh aja terus kaya saya wis muncep yo kebelet ngono kuwi deh ya alah ya alah moduse ngono kuwi menelek malah ngene iki nek peteng sithik ya malah aja wedokan pek payu perkara ngono kuwi ya kira-kira ngono kuwi nek ana kapal nduk ditaleni seret lah tutup rimbun ngono ya
gawe pakan iwak hiu no tengah. Ya alah ya wis ra ono sing ayu lek ngono kuwi jan wis mbak jan wis jan sing ngono ki jan nah wis adalah lek ngono kuwi lek jan saya mijuti ngono jan wis Aduh, dah. Oh, hanya modus si Pak itu. Aduh. Wong ayu ganjen yo. Lah enak dibloke ya sanggon-gon ya wong do gelem. Hanya wong ayu. Aduh, kok sagetan kayak pijet. Wes lamblayang, sing wong ayu lamblayang. Aduh, alah, ngono ki lek entuk ya ngamuk ngono kuwi. Oh, encen ngono kuwi. Encen. Mbak Bakir cekelen mbak ini nek mengkono iki kepiye kok malah kesuwen kok malah Mbak Bakir. Ayamnya dimakan. Wis wong ayu iki encen kancane akeh. Wong do sumana, wong laris iki ya. Iya. Aduh. Ngono ki lek dicekel lek dicelup banyu segoro ndak setok kok piye ya. Alah jan. Ayo, alah. Iku durung. Kok. Malah. Aduh, pas. Oh. Rumah tono Mbak Bakir. Jangan mengarep kene. Aduh. Ngoyok. Hanya pawakan sete lerak payu lerak ngoyok itu rantok. Ngomong kuwi deh. Balik. Ayo. Tawakan ngoyok ya ngono kuwi. Ya. Atasana dhewe. Atasana dhewe. Kru leras jebol ya. Tolong diangkat Mas. Tolong Mas diangkat Mas.